itu sekarang itu yang kayak apa? Apa sing serbane gede? Apa sing jenggote dawa? Apa sing watuke berseni? Apa sing bolak-balik ketok ning TV? Apa sing bolak-balik takbir? Apa sing bolak-balik subhanallah, subhanallah? Apa sing piye? Niki rada repot sak iki. Padahal ini penting. Ini yang saya harapkan ya ini kasir-kasir. Mulane aja ngantek lere kowe ya. Engko ngaji tafsir. Bar ngaji tafsir lakonana apa sing mbok paham. Saiki pun mulai kacau. Loh, nek bangsa dokter, dokter Andes, insinyur, taruhan ana diplomane ora tau wong ngurus, mergo mesti didudui diploma. Dokter dari mana? UIN. UIN Sunan Kalijaga. UIN Wali Songo. UIN Wali Songo wis ngetokno dokter. Insinyur, ini. Ana buktine nek akademisi, ana ijazahe jelas diplomane. Lah bareng ulama ustaz. Ora ana. Dadi wong iso gawe dhewe. Ulama niku ana sing gawe dhewe. Sosiolog saking salah tiga ya. Arif Budiman mualaf kok anu iku. Jarine ulama ini ana sing produk masyarakat. Jadi masyarakat karena masyarakat mengenali kealimannya, mengenali kebaikannya, mengenali jasanya di saben esok mulang sawan mulang sore mulang sing diulang no ngilmu-ngilmu saka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, masyarakat tahu persis, lalu diundang ulama, diundang kiai lah. Kula niku ulama niku mboten otentik dengan kiai. Jadi ulama niku karo kiai beda. Wong niku sing kathah ngarani nek kiai niku terjemahane ulama. Mboten. Nek cara kula mboten. Ulama niku mboten terjemahane mboten kiai. Lah niku kok Nahdlatul Ulama niku kok kumpulane kiai-kiai kok dijenakno Nahdlatul Ulama. Dugaan kula niku kira-kira wis digoleki ning kamus ora ana padanane kiai ini. Wong kiai menika istilah budaya. Istilah budaya tur budaya Jawa. Nek ana wong Sumatera, Kalimantan, Sulawesi bareng kok nyebut-nyebut kiai, niku melok-melok Jawa. Asline kiai niku saka Jawa, budaya Jawa. Ning Jawa niki ora terima sapa wae, apa wae angger dihormati dijuluki kiai, diundang kiai. Niku kiai naga sosro sabuk inten niku keris kiai pleret niku tombak kiai seketi niku gamelan malah kiai selamat niku kebo apa-apa sing dihormati karo masyarakat wong Jawa nyebute kiai. Lan iki ana wong makafno awake kanggo masyarakat. Sing ora ngerti diwulang ben ngerti. Sing gak dunung didunungke. Malah yen kiai menika nek ana masyarakat sing arep dagang kurang modale diutangi. Ora mau diutangi. Ora ditagih. Wis diutangi ora ditagih-tagih. Dilalek arep tandur pari kiai sing dikon nyuwuk niku kiai niku lho mbah kon kiai kitabe niku pokoke piye carane supaya nyenengno masyarakat aja ngelakno masyarakat wis terus dicikukno kok BT Burdae Imam Busiri niku humul jibalu pasal niku tulis iki dipendem ning ngene pojok-pojoke sawahmu ya dilalai tikus ya gak wani marang dilalang anake lara weteng sewano kiai niki wetenge wates ngeten niki pun kula parakna teng mantri bolak-balik mboten mari-mari saya jikukna banyu jikukna banjak blas wacana pateka dilalai mari dadi
masyarakat niku terus nglakopi kiai, dihormati mergo ana wong kok apike ngene. Iki anake wong banget dikon turu ning omahe. Kiai iki asale diparani wong gak mergo tukaran terus tanggane niku. Di perhatekno kali tiyang niki iku kok tukaran terus kok napa? Jebule ambene mok siji, anake pitu. Janji bengi gegeran niku bapak mbok. Kau manggon bapak niku. Aku manggon endi lah iki aku ngono. Pating kriyek mboke. Meh terus jejer mboke kok angelingen. Embean ya ini niki. Iku anakmu sing wis gede-gede, titipna aku lan wis tak gawekno langgar cilik-cilikan, entuk langgar mbek tak warahi mbayar. Asal sule niku. Lah suwe-suwe tambah akeh kepok tular iku ana wong apik ngono kae. Terus akhirnya ajak-ajak wong kono-kono do moro kabeh kula tak nderek titip anak kula. Terus iki kiyaine ngantek gak manggon. Terus gawe godaan-godaan. Lah sawu sule kok. Masyarakat nyekseni ngeten iki terus diundang kiai. Mulane kula nek definisikan mboten ngangge definisi ulama. Tapi kalau untuk di sini kan kiai itu yang dihormati oleh rakyat, oleh masyarakat, karena mereka yang dulu na ilal umat bi aini rahmah. Kiai ku wong sing nyawang umat kanti mata kasih sayang. Mergo kiai ini kepengin nepas-nepas nglakune karo junjungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku gak kalih umat masyaallah kasih sayang. Disebutakan dengan Al-Quran azizun alaihi ma'anid harisun alaikum. Kanjeng Nabi ini kurang tahan delok penderitaannya umat, penuh perhatian terhadap umat. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Ini kiai jadi ini Arif Budiman di samping kiai produk masyarakat iki mau ono kiai produk pers, gaweane pers. Mergo di ning koran ning gone ndi-ndi ning gone TV disebut-sebut kiai iki akhire wong ya wis katut kiai ngonoan. Pers niku wong sak fungsine kaya penyair zaman jahiliyah. Penyair zaman jahiliyah niku tokoh masyarakat nomor satu. Akeh sing wedi lali penyair niku. Namine Imrul Qais niku penyair kenamaan zaman jahiliyah, ini termasuk puisine termasuk sing digantung teng ngene Ka'bah niku nuwakal era karwono senengane nggodho cah wedok, tapi cah wedok gak ono sing wani kali mbake. Mergo napa begitu disairkan seluruh Arab akan membaca syair itu. Nek dielek-elek kabeh ngelek-ngelek. Sakniki niku sing kaya ngoten niku pers. Pembentuk opini niku mbiyen penyair zaman jahiliyah, sakniki pers. Pers kok muni hebat, kabeh wong ngarani hebat. Pers muni iki kiai kiai ya. Rumen wonten tiyang Wedhung Demak niku. Pinter tapi numak kali lah karoan. Namine Agus Miftah. Mungkin ana sing dikenal, sing kenal zaman aku. Saking pintere niku kiai mbake iso dadi anggota KPU. Ini yang ngurusi pemilu nih, KPU. Suatu ketika diwawancarai oleh wartawan. Lagi moro, ada apa? Mau wawancara Pak? Mau wawancara saya? Iya Pak. Sudah tahu nama saya? Sudah Pak, siapa? Ya Pak kan Agus Miftah. Loh ya, kurang. Kalau nulis namanya orang harus lengkap. Tak bisa sampean wawancara orang namanya enggak lengkap itu. Nah, ini keliru dengan orang lain. Nama banyak yang sama. Lengkapnya bagaimana, Pak? KH Agus Miftah. Terus ditulis KH Agus Miftah. Liane niru KH. Wabeh wis opini terbina Agus Miftah itu Kiai Haji. Mergo KH ngarepe ono wartawan
sing nakoki, sing rada kritis nakoki. Dulu Bapak Agus Miftah ini mondoknya di mana ya? Kok titelnya kok KH, mondoknya di mana? Wah, saya pernah di mana-mana. Di Lirboyo pernah. Di Asem Bagus, situ Bondo pernah. Krapiak Jogja pernah. Terus kula takoki, lha kowe ngaku-ngaku tak mondok ning ndi? Lha niku pas muktamar niku ora kula nggih. Teng Tumut teng situ Bondo. Teng Lirboyo nggih Tumut kula ngaten. Ere jarak. Undi tapi pun betul sakit sampai bantah pun betul sakit mesti kadung pers sudah menyatakan dia kiai. Sampai nanti hati kali pers. Kiai pers muni penista. Sampai diwadani wong penista terus sampean. Paham sik ora pokoknya penista. Pers. Kalau pers mengatakan itu kiai, kiai kabeh. Niku kiai produk pers. Ana kiai sing produk pemerintah. Niku gampang dan sampean mlebu MUI ya mesti ulama. Lah piye to? Mosok pengurus Majelis Ulama gak ulama. Iki panjang kula niku gak kula panjang kula kathah sing tengene Majelis Ulama pusat niku. Wingi do tengen kula. Ana sing wartawan, ana sing pensiunan Kementerian Agama. Ana sing pensiunan Dipnaker. Ya ulama kabeh. Mumpanjen pengurus Majelis Ulama. Ana sing gaweane partai politik. Niku napa namine? Ndelok wong sing ketoke kok wantes kiai niku ora ana sing potongane ngoten niku. Watu e mlakune barang. Kumpulno tukokno serban mek ketupat. Nah, partai 200 serban mampi kecil. 200 serban 200 peci haji. Terus mangke dipotrek 200 kiai telah mendukung partai kami. Ini kiai gaweane partai politik. Lha lu sampe kelingan itu sing menggandakan duit di sini namine. Dimas Kanjeng, Dimas Kanjeng. Dimas Kanjeng itu ana jiko pengemis ana 5 mbok pinten niku dipuacai kae iki mbake jugai serbuan kae ketuk aji kon meneng ae pokoke mangke terus diakokno ini guru besar saya ngono ana dokter ngantek katut to Indonesia iso aneh tenan niku ana niku kula tambahi omongane sosiolog niku kula tambahi sitok ana kiai iku sing gawean dhewe. Sampeyan nek kepengin dadi kiai sing gawean dhewe niki murah. Ketuk gaji 2500. Serban nek supaya wibawa sing ijo. Tapi ini ora larang niku 50 mon. Ora larang. Terus ngapalno ayat nggih ora usah akeh-akeh. Loro telu ngoten mawon sing agakan bangsane la in sakartum la zidanakum wa tasimu bi kablilah mosok ngoten-ngoten niku. Diapalno kok telu papat ayat. Hadis iki kok arba'in niku cendek-cendek telu papat ngoten cukup pun. Bangsane innamal a'malu binniyat. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kul amantu billah tsumma mustaqim. Cendek-cendek niku mawon pun. Terus belajar akting. Saat ini nonton sekolah aja tengini Jakarta mereka, sampai tengini DKJ khusus minta di kursus akting. Orang sah suwe-suwe, nek sekolah sampai nonton mereka sampai sekolah peran segala macam suwe, kayak sekolah tinggi nonton, tapi nek nonton cukup, mau ngguni rutno mahkune kiai, watu e kiai, dehme kiai, elkoknya kiai, ini tuh diwarai. Dong kanca kula bintang film Iklan Negara niku saged nirukno Kiai Hasyim Asy'ari ya sepuh di sampean niku. Anake Idris Sardi niku niku malah nirukno Kiai Dahlan sing gawe napa Muhammadiyah niku. Kuwi niku sawatuke sak macam-macam. Pun sip ngoten mawon ta. Kiai gawean dhewe. Wah sakniki niku wadang. Kiai sing gawean dhewe. Ora iso diurus. Sampeyan ngurus piye? Emang tak kok ijazah, mungkin ya kok ijazah. Bangku doktor apa biar?
mangke lagi konangan nek ketentok. Tentok niku ora pati kaya kiai. Lakune niku. Lha sing ahli akting wae arang-arang ketentok niku. Mulane sing kathah niku sing dadi ustad niku artis. Mergo artis pun gak ada modal akting. Artis-artis yang pindah dari ustaz itu kata turun itu dalilnya di dunia khasana, di akhirat itu khasana ini dunia ya enak, ini akhirat ya enak ini dunia untuk, ini dunia akhirat untuk ganjaran jadi kata yang jadi anu ini ustaz itu nah sampean saat ini sepundi sampean arep ini, ini ula kiai tenan apa ora ini ustaz apa ora. Oh iku wis gawean dhewe tapi dibantu karo pers. Wah, wis tambah dadi pun ora ana sing mempertanyakan. Wakile terus kacau. Ditambah malih wong niku mboten nate membicarakan ulama iki bahasa Indonesia apa bahasa Arab. Mboten nate tiyang bakas ulama sing diomong-omongno iku maksude ulama bahasa Indonesia apa ulama bahasa Arab ora tau dibatas sing bar untuk menistakan ulama ulama memang sing kata niku tapi ora tau didefinisikan ulama itu ulama Indonesia apa ulama Arab mergo bahasa Indonesia niki kata sing kata-katane niku assembling bahan baku nek Arab sampai tingali tengene kamus besar bahasa Indonesia hampir 35% bahan baku dari Arab. Niku wakil rakyat niku sedaya ngaji bahasa Arab. Majelis permusyawaratan rakyat bahasa Arab kabeh. Dewan perwakilan rakyat niku assembling bahasa Arab kabeh. Saking ora tau dibakas, akhirnya wong kadang-kadang gegeran mergo padha-padha gak ngertine. Gegeran mergo padha-padha gak ngertine. Contohnya silaturahim, kalau silaturahmi. Geger genci. Sing bener silaturahim. Ya ora silaturahmi, silaturahim. Padha ora ngerti ini. Nek kedua-duanya padha bener ya. Silaturahmi niku wis assembling. Silaturahim isih asli bahasa Arab. Silaturahim isih asli bahasa Arab. Terus di Indonesianya dadi silaturahmi. Sampe goleki teng kamus bahasa Indonesia ana silaturahmi, ora ana silaturahmi. Tenggine kamus Arab ana silaturahim ora ana silaturahim. Modele wong Indonesia njikuk saka bahasa Arab tapi teng mriki diowahi dhewe maknane. Mbok ditambahi, mbok dikembangkan, sak karepe wong Indonesia wong pancen bahasa di bahasa no Indonesia. Kayak jamaah niku. Jamaah niku nek cara Arab maknane wong akeh. Maknane nek teng Indonesia iso wong siji tok jamaah. Jamaah haji dari mana? Lho, dititingi mok siji kok jamaah. Indonesia. Ulama menika ana sing bahasa Arab, ana sing bahasa Indonesia. Sing bahasa Arab niku jamak. Jamake alim, orang yang berpengetahuan, kalau banyak namanya ulama. Temri iki sampe golek teng kamus. Ulama niku mufrad. Lah teng Arab dhewe ulama menika jamaah alim menika ana loro. Ana lughatan, ana istilahan. Nek lughatan pokoke orang yang berpengetahuan. Einstein, Galileo, Habibie itu termasuk minal ulama. Nek istilahan sing innama yakhsallaha min ibadil ulama. Sakniki mbok stoke sewono mbok ora wallahu alam bisawab. Ning Indonesia iku ora dok goleki rada kangelan. Ini nama ya Allah min ibadihi ulama. Lah ulama bahasa Indonesia. Niku nggih sak karepe dhewe ae. Sapa pokoke janji mati. Dadi anggota majelis ulama ya ulama ngoten mawon. Kaya apa jare pers apa jare an. Repot. Jadi kadang-kadang awake dhewe niki bisa bingung gara-gara soal bahasa yang tidak pernah dijelaskan. Iki ulama apa kok? Lah kula nek ngandani wong-wong lah sepundi sakniki wong ora ana diplomane, ora ana sertifikate.
MS di sertifikasi sing ulama tenan ya loro ati ini sapa sing ngarep nyertifikasi aku sing ngei sertifikat aku sapa mesti ngoten ora di sertifikasi anggere wong iso gawe sak niki sepuh carane jejak rekam jejak kudu sampean kudu rekam jejak nek ana wong disebut kiai sampean takokake takok-takokno iki ngajine ning ndi kiyaine sapa nek ora rekam jejak gak toloco lho sampean ndang kiai oh gak-gak iki iki wis segala macam rekam jejak delok iki kok kiai kok ulama itu kondian mereka naik kiai-kiai tenan itu mesti bisa duduk no, jalur ilmu pengetahuan aku dari itu aduh. Jadi naik Quran itu ini bisa ngurut no, ngatik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.